para bapak, para ibu, sedaya jamaah ingkang hadir ingkang tansah kula mulyakaken. Dipun dawuhaken bilih idza aradallahu halakam ri'in aqabahu bisalasati asya. Nalikane Gusti Allah niku ngersakne kawulane niki dados kawula sing rusak. Dadi Gusti Allah niku kok ngersakaken kawulane niki dadi kawula sing rusak. Mongko dipun dawuhna aqabahu bisalasati asya. Kawula sing dikersakne Gusti Allah rusak niki bakal pikantuk siksa telung perkara. Telung perkara niki tegese rupa siksa, rupa sifat sing ndadosaken tandha bilih wong niku termasuk wong sing dikersakno Gusti Allah dados golongane wong sing rusak. Mula niki mengki ketika kita mangertosi ojo sampai kita niki duwe salah sijine saka sifat telu niki mangke. Ya niku napa? Dipun dawuhna ingkang pertama yarzuquhul ilma. Ya niku golongane wong sing dipun paringi ilmu dening Gusti Allah. Enten golongane wong niku dipun paringi ilmu. Kiyambake ngerti iki apik, iki elek. Kiyambake ngerti iki perkara wajib kudune dilakoni, iki perkara haram larangane Gusti Allah kudune dipun tebihi. Tapi ketika tiyang niki sampun duweni pengertian kados mekaten, tiyang niki sampun duweni ilmu, wis ngerti, dipun dawuhaken bayar na'uhu an amalil ulama. Kiyambake niku nyegah, Gusti Allah nyegah dateng kiyambake napa sangka ngamalni ilmune para ulama. Tegese napa? Wong niki duweni ilmu tapi ora padha diamali. Ngerti perkara wajib tapi ora nglakoni. Contoh wong ngerti bilih jenenge wong iman Islam niku sedina sewengi diwajibne salat ping 5. Ngerti jane wonge. Diparingi Gusti Allah ngerti, tapi napa ora diamalke, ora dilakoni. Contone